Ya ora apa-apa kecelakaan kok ya. Wong ngagi tangi turu ya lah. Wis dikon ngentekke tembang. Iya, ya ora apa-apa ngono kuwi wajar. Iya. Aku kelingan mbiyen pas wayangan ning Semen Gunung Kidul kono. Iya. Aku kuwi muni dalange iki seluk kayune Purwosejati. Aku bilang, "Ya Mbak Yanti." Terus kono muni Pawira. Kok Pawira? Lah kudune kira Pangira, kok Pawira. Aku ya terus nyauti, "Wah Pawira mati yang rungkepi yo Pawira." Iya. Abates manis yen bola sing ati ati ansana enteni ati ati nyoto bebrayan matur nuwun Kang Gareng. Iya. Mergo aku wis diparingi silian gamelan sak wayange. Iya to. Ya elek-elek kaya ngene isih nyileh nyewa. Dasare gamelane ya prunggu, tur larasane ya kepenak. Iya. Tur wayange prada kabeh. Iya. Iki genep ta kita kok, genep. Wediku mung nek dicolongi karo sing ning mburimu kuwi ora wani. Aku wayange sapa-sapa dijipoke. Modele gawite dicepot. Dicugel-tugel, cemplungke tas, wayange dilempet. Ngono kuwi. Iya. Ditraksi kuwi to. Trema dombeng kuwi lho. Karya dombeng kuwi. Iya. Atur nuwun Swaning Sukarjo nduwel kene lho. Iya. Ki digelarke gamelan komplit rong pangkon reng. Ya. Gelir dawa monggo wiyaga sarjana kabeh. Ya. Ya ta. Sarjana seni kabeh, lulusan Institut Seni Indonesia kabeh. Ya, isi. Kabeh tanpa terkecuali ya to. Iya. Luar biasa. Mula iki awake dhewe le nyambut gawe ya kudune tenanan. Ya. Mergo iki isih disekseni warga masyarakat sepirang-pirang. Iya. Padha nyekseni sartane padha ngujubke donga ngersaning Gusti ya, Tru. Iya, bener. Ya, sinam. Ya. Nembang sinom. Sinom Pardi. Ari Jata kok Pardi ora. Ya kleru ki wajar to, Kang. Iya. Sinom Ari Jata. Nolodo laku tomo ayo Mbak niken terus ke Mbak ayane mlumpuk generasi ini awake dhewe ya ora mung awake dhewe kelebu warga ing Sukareja reja sakene duwel kene kuwi sesuk bakale generasi muda Tru. Ya, sing miwiti to. Heeh. Mula tembange sinom. Oh, sinom gitu guys. Sinom itu guys sih bocah. Oh, ngono. Iya. Bar mijil, Ning ora kemijilen. Ora. Antarja mijil. Iya. Enggak, Mbak. Kumandang suara bal-balan bal-balan kasih ugal-ugalan aja ditiru
becik sing prasaja panembahan sena pati ora biasane nggawa penyuling dhewe. Iki gawanku. Oh ya. Gawanku. Iki gawanku to. Oh ya ngono. Sekarang sing demung ki nek arep takon nyambi nyuling mesake. Iya. Wis tangane nabuh. Pipine ya abuh mergo nyebul suling. Iya. Mula kuwi sengaja tak pilih sing penyulinge iki Kang Masku, Mas Vodka. Wah iya. Ki adine Mas Whisky. Oh. Whisky, vodka, adine meneh Jack Daniel. Kari dhewe sing ragil jenenge Leci. Weh. Kok oleh asormen. Iya. Melu kok. Sapa? Leci kuwi. Sing kacamatanan kuwi. Mas Luki. Celukane sang idu. Iya, kok aneh-aneh. Ayo, aku njaluk swantene Mbak Anggi. Ya. Gandeng Mbak. Mlek. Ngono. Iya. Mas, dindingane sing seru, Mas. Nek ora seru Anda berhadapan dengan saya. Engko sampean ora maremke Piyai Putri. Ya. Ayo. Kepati. Sik Mbak, rada kedhuwurun, Mbak, rada medun sithik, Mbak. Oh iya. Pas iki ning sing ngisor ora sing dhuwur. Sing dhuwur kuwi ora kena dileboni. Ora kena, lah ya maksudnya ora pleng lho, larase ora padha. Karang sing dhuwur bodong. Tangi turu ya. Enggak, Mbak. Kepati apa sita apa orang mampir Mbak Via Hama urung aja sok maeka wong to rek men sopir kowe tak paeka tak paeka piye tak paeka jaman tahun kepungkur ora mburi omahku ki enek jare wong mencurigakan. Iya. Angger tak tinggal wayangan ngono ki mesti ana wong mencurigakan kuwi muncul. Iya. Lah pekasan nduk jaga. Jaga ning omahmu. Nduk jaga. Tunggu pentung, tunggu wis nek kawerna kae. Iya. Lah sawijining dina lah aku pas prai mayang jam 1 wengi aku go food panganan to. Oh ngono. Lawe apa? Ayo ayam goreng. RSUD Wonosari kan 24 jam. Iya. Lah sopirku ki tak telepon. Aku arep klesak-klesik. Mas, rene iki nang wong mencurigakan. Yo, OTW. Wis OTW. Aku krungu mak ketebluk. Apa? Wong main poli. Utuh. Lah sapa? Sopirku ki mau anjlok saka galengan. Ngertine nek wong mencurigakan tenan. Oh, lah saka ngarep etane omahe Pak Parjo kae. Wong iki tak sawang wis sepatunan brukut nggawa pentung.
Monggo ngarep tajak madang. Oh. Kok senenge Maika wong. Tekan ngenggon ya wonge ya ming. Ya ngene ngono kae. Ayo miso-miso ya wajar iki Maika wong gerang ngono kae. Ora mung cukup semono. Nah terus sore-sore bar magrib tak telepon. Mas, tulung Mas, aku kebuanan Mas. Sherlock, tak gake pompa. Tak Sherlock. Wong nurut Sherlock kuwi. Dek iki mikire sore-sore kok nggone kok kaya nggon kono kae to. Teko ki tenan, aku mongko nang warung makan, wonge teko nggawa pompa. Rumangsane bakmine arep dikompo apa piye? Iki Maika wong senane ora. Yoga-yoga ku ya seneng tak paeka. Seneng aku Maika yoga-yoga ku. Iya. Pak Yono. Pak Parjo kuwi. Piye? Aku pas dandani wayang kae. Piye? Aku dandani wayang awan-awan. Heeh. Pak Parjo saka lor iki mbuh saka kandang kaya nggawa warit kok. Lah, tengah dalan ki enek pring genter. Pring dawa kuwi mergo ngarep omahku kae bar dicor. Panas kentang-kentang. Dek, tolong Dek, jipuke anu Dek. Pring kuwi Dek, aku yang ngono. Dijipuke tenan. Jipuke tenan. Arep nggo ngopo wangi yang ngono. Tolong sing ngene iki sugrokno. Panas banget ya aku yang ngono. Wong gerang dipaeka. Ha iya iki licik. Ya Mbak Via. Iki suarane halus. Halus, nek nembang suarane cen halus, takoni. Iya. Begitu omong-omongan biasa iki, wah. Lanang ngono wis tak ngantemi mendina. Iki aja kurang ajar kuwi Mbak Yumu. Mbak Yu kok kae karo aku sok sia-sia ae. Mbak Yanti. Dewi Dursila Damen. Iya. Sareng-sareng, Mbak. Napa sik sareng-sareng? Sak-sake, nggih. Dintekke. Iya. Hama. Nah. Hama. Aso-aso. Yo, as. Wis, sak tembang neh karo ngenteni Bagong. Heeh. Risili sande la matu sale le manuke potang unine kukuan unine kukuan teka-teka kok nembang ayo Ben rasane kene kok wis apa perlune iya ayo anu aku tak njaluk kowe sing kakung wong telu kowe piye tak kon ngapake kon nembang risini risantela. Dadi trio macan kowe. Kon saut-sautan ngono apa piye? Ora, bareng. Dadi ngene, risili santela la matu salele manuke pudang. Ha pas ngono. Unine kungkukan iki karo unine kungkukan. Ah ngono. Oke. Ah. Karo ngene
Kok ane. Ayo, Deh. Iya. Kudu iso. Biabane, Gong. Ya. Siji, loro, telu ya. Risire-sante lolo madu sale lele manuke podang unine anune Sik. Bayane. Ora saisen to. Ora nek wiyang ilang wibawane. Ayo to, Wal. Pak Pardi wis apik, le ngono-ngono wis apik. Pak Parjo ya wis lumayan, Pak Pardi kurang gede, kurang apa jenenge? Kurang seru kok kurang gede. mantep ke ayo. Ayo Waloya kowe. Ji, lo. Risire-sante lolo madu sale lele manuke podang unine unine Urung anu weh nek Pak Parjaro, Pak Pardi wis apik. Kene ning kene. Salahe dikon ngono ora manut. Ayo, Mas, kene. Sapa? Ayo sampean kuwi. Ayo Mas Hadi, Mas Waloya. wani piro Ah. Wani iya. Mangsane tasku isine dethak kok. Oh, 2000-an. Oh. pipis Penting ra dethak. Iya. Ayo, Mas Hadi maju kene, Mas. Ning ngarep sinden kene, Mas. Apik banget iki. Ayo. karo luki Ora dhewe. Mukae udu wiraswara kok. Kayak penyiter. Iya. Mbok karo mesen to, kok karo cemberut ngono nah. Mik Mbak, di Pak sukane mik, Mbak. Iya. Mas, nggih pokoknya ngene lho. Unine, engko ana ngono. marep ngendi Penonton. waduh ye sego ngenjing sedaya mau Ndang, Ji, rolo. Ngurung, saka ngarep to. Wah, jan. wah jan wis ngerti nggone tengok wae ya Iya. lungguh Ris-risan. Ayo karo ngadegno. Ben semu. Ah, wah jan. Piyayi le gagah pideksa. Yo. Ji, rolo yo. Risi-risante lolo madu sale lele manuke podang unine Nah, menah. unine sidan jaluk ngono Iya, heeh. Turuti ora. Wis kok ngarep. Kok ngarep. Neno. Ndi kapan wah lho direkam gaong mu viral Ora apa-apa, viral dalam kebaikan ora apa-apa. wah Ayo, Mas Rom Iji sepiro Mas ayo Jiro lo ya. Risi sante lolo madu sale lele manuke podang unine unine Wes. pun nggih Nggih. sah nggih Nyo, 50 nyo. wes pun mboten mau 50. ora Ya tak tambah 5.000, 55 nyo. Wes ya ini isu-isukan kok pedhot-pedhotan. Sangkem uga ora. Mas. Mah ora. Wes. Oh ya. Wah rono wis cetha raman. Ya wis nyo, Mbak. Iki duit saweran wingi sing tak gawe urung tak nggo tuku rokok untungno. Duit aku takon. Iya. Ya kaya ki pinter kabeh to, berpotensi kabeh. Potensi. Tenan viral tenan ya Sugeng. Heeh. Wah, Luki. Ku ya pengen kungkuan kuwi. Ha iya.
Yo. Buta-buta galak. Solai lunjak-lunjak, sarwise krak-krak, andak kuncana li tandak. Salto. Bareng ngantuk meneh, rupane teng celone. Heeh. Nah, pas iki rupane digawe sing sak elik-elike. Oh iya. Ayo Mas Luki. Bangane ilang lanange lho. Diselingin dangdut sik no, Reng. Ya. Karo men nyepake bahan. Ayo, Mbak. Aku njaluk Mbak Via meneh wis. Mbak Via karo Mbak Yanti. Ayo. Ya. Kowe cingkara bola-bola upata. Heeh. Ayo toy. Ayo Mbak Via karo Mbak Yanti. Sepate no, Tru. Oh iya. Gandem lincak pring cukul ngisor kangge maring pancen nggih. Genjang Mbak Yu kekalih. Nggih, sugeng enjang. Wah. Heeh, jan nyenengke piyai loro ki nyenengke to. Ha iya. Ya nek nyenengke nek kocap nyenengke. Nek ora nyenengke? Kocap agek bad mood ngono kae sapa-sapa diuntal. Ora tahu. Kok kaya buta. Ora tahu. Nek muni ora tahu ngono kuwi biasane malah berarti mengakui. Apa? Ayo Mbak sareng-sareng Mbak. Bawa caping gunung. Ya. Bawa caping gunung. Apa lagi kok rebutan tisu barang ki areng nggih apa? Iya. Saben bengi. Ya Mbak Via. Saben bengi. Ngono Mbak. Saben bengi. Nah. Saben bengi. Wah. Apik, Kang. Apik. Tak imbui bonus. Ya ora apa-apa, ya syukur. Nyamang. Ah, ngono. Nyamang. Ah. Konang. Sik. Lho, cengkoke swargi Pak Tono. Konang. Aduh, angel. Konang. Ah, ngono, Mbak. Konang. Cekel. Ayo Mbak Yanti. Awi. Diam tolah-toleh. Nyuwara apik kabeh. Ya. Yen memadang. Kuwi gampang kuwi, Mbak. Yen memadang. Yen memadang. Yen memadang. Kedawan aku kok ora nyandak nek dawa-dawa. Mais anggo gandulan kok. Malah iso dienggo ngono-ngono nek ya. Piye mau? Yen memadang. karo ngeden to. Wis ngeden lho, engko nek metu kepiye? Malahan. Ya, karo ngeden sih, suara Bagong ngeden sih. Yen memadang. Yen memadang. Mong karo Janur. Tak ya ta, nek kedawan iki sok ngono kuwi aku. Oh, nek kedawan dadi sok Heeh, dadi sing pas wae. Ya.
yen memajang mung karo janur kuning ngono Mbak kuning wae yen memajang mung karo janur kuning dangdu ya iki anu kok iki apa jenggleng pribadi oh iya jenggleng pribadi iki ingel kembang Mbak Via omongi piye dadi wong urip kok kan sambat sing mati meneng bae kok lah mbasan aku kok kaya ngono ki ayo cukurana nah ya kepiye mau yeah. Kok dicukuri to dia apa memajang ya kene dicukuri to syukuri wah jan kowe iki wis sekso ning THT kembang nah kuwi cengkok kakung lah terus ngopo to keke aku loh Anda kan suaranya Anda kan wongnya gagah jelita mau jaremu ning pas ning kono mau suaraku ki alus alus nek kocap alus nek kocap agal ya agal tenan kembang kembang wis ben tok wae Gong angel yo anggepmu Mbak Yanti wae ha cocok kuwi wae piye maksud iki sing muni wae iki Mbak Yanti aku muni ngono kok lah iki wis aku wis ono minggato kono gesek weton sapa bang wae kayak weton kayak weton sik kowe Mbak Via weton weton wis sing ikhlas to weton nah weton ya pripun Mas Edek ajeng nembang Mas Edek oh nggih ajenge wangi monggo Mas Edek Nggono. Ya, Mbak. Cengkokmu wae sing kira-kira bedane. Ngopo prengat-prengur karo aku? Ora. Kono. Do rampungno. Ya nek kon ngrampungke ya aja ngganggu sik. Iki wong nyambut gawe. Lah aku ning kene ngopo? Oh, turu ngono kok. Ra, aku ra turu lho, mau blas. Ra, gur ngeles kok dilit karo aku mau. Ayo gek les kowe mau sing gunung kemo lho. Aku gunung to. Hah, dompet kok gunung polmen. Apa maksudmu dompet? Dompet kene kaya dhuwur-dhuwur kaya eneng-eneng. Apane? Ora. Aku ora bermaksud. Dompet ki kekandelen Deng Tru. Lah apa? KTP. Ra apa-apa, sing penting ki berkhasiat karo bermanfaat. Ya iya. Guna. Piye? Wis sak karepmu monggo. Guna. Dandulantung jeleng tak dang jeleng tak dang jeleng tak dang jeleng tak dang jeleng tak gedung ya Pacita. As aku wae. Tung dang. Kudu joget ono. Kudu. Ngeli. Mana? Ayo. Panas. Panas.
Lingel ngel. Nah, yo parikan yo. Mudiar ora. Panas. Parikan. Parikan sik. Selarek ngopo? Selarek panas. Asem wong kae. Parikan sik, Mbak. Oh, ya ti. Parikan ngene, Mbak. Monggo sareng-sareng. Ora iso parikan ki siji-siji kok. Kok siji ya? Ya maksudnya sareng-sareng mengke do nyiapaken parikanipun piyambak-piyambak. Yo nggih saking sinten Sinten iki? riyen? Sing ngadeg sik to. Lah nggih kula napa via? Wah, jan wis. Sik ngadeg riyen to? Sing deprok karo sing jengkeng. Ya sing ngadeg wong loro kuwi, Mbak Nggih. Yanti kalian Mbak Via. Nggih. Nggih. Mbak Yanti sik. Sukorejo. Dusun Sukorejo. Nggih. Desa Desa Sukorejo. Sukorejo. Kok ana sing menyiapkan perangane, ana sing Desa Sukorejo, ana sing dusun Duwel. Kula sik pundi? Sakarepmu. Desa Sukorejo. Ya. Menek klopo. Menek klopo. Wengi-wengi. Waduh. Golek apa? Ya men sakarepe kok. Ya. Desa Sukorejo. Pinaringan kathah rejeki. Allahumma amin. Ya. Ayo Mbak. Monggo Mbak Via. Apa kok mitet kuping ora nek wong nek kelong wis. Jangan waluh. Pedes. Pak Dukuh. Pedes. Nendi yo mau kae. Sing tenanan to. Bingung aku. Bingung ayo ngrangkuli cagak kono. Jangan waluh, pedes. Ya. Ayo Mbak iki dinteni Jangan waluh. Ya sing liyane sikik bae kuwi nek dinteni. Ya, ya Mbak Anggi, Mbak. Enggak Mbak Anggi. Kamen, nah nek men miso mikir ki karo metongkrong. Nah, ngono kuwi. Kok ya lali ra nggawa ciduk ya mau terus. Iya. Ya Mbak Anggi. Aku nyambel Terus. dinehi trasi. Mugi sedaya warga nduwel pinaringan kathah rejeki. Amin. Allahumma amin. Mbak Via pun siap niki. Pun siap. Ayo Mbak Yoga. Ben lali men. Mbak Yoga, Mbak. Lek ku ngengen-ngen ki Wis dadi lho niki lek gawe. ora apa-apa kono. Ayo Mbak Yoga, Mbak. Engko selak tinggo kancane. Ayo Mbak Yoga. Ayo Mbak, sayuk rukun Mbak. Maka sarang-sarang Mbak. Pak Parjo. Apa? Liyane aku ke ora enek. Oh wis temu ae. Oh iya. Keren Mbak. Nangking betah. Heeh, can agek ngewangi bangun gandok ngono aku bangun pawan ngono. Pas, pas. Warga Sukorejo bagya mulya. Nggih. Wis siap, Mbak Via? Allahumma amin. Wis siap Mbak Via? Nggih. Yo Mbak Niken yo. Iya. Iya sayang. Iya. Ayo Mbak Via ayo mesake aku. Ayo sak. Jangan bayem. Dimam karo Mas Mojo. Lah sing o gari kuwi kok nek Pak Moko sengeni. Oh iya lali. Mugi ayam tentrem sedaya warga Modar. Sukorejo. Allahumma amin. Kuwi amin pribadi ya kuwi. Ora nesu lho kowe. Rak. Ya.
Yo Mbak Niken. Nesu to? Ora. Saiki wayahe kancane kok. Ngopo yo setelen iki? Kowe ngopo cumar-cumir e, Gong? Setelen apa? Mbak Niken, Mbak. Ayang. Saya nak telepon. Halo, nggih. Pripun, Gus? Nembe mayang. Pripun? Oh, WA nggih, nggih. Aku di WA Gus Faiz. Oh iya. Yaine rawuh, lenggah. Oh iya isih. Heeh. Iya. Ayo Mbak Via. Piye to? Mbak Niken. Mbak Niken, Mas. Berarti telepon Gus iki kaya aku arep dinedit. Iya. Mbak Niken. Ayo wajar nek lali iki ya ora kelingan. Ana ula Mimi susu. Logikanya di mana? Wah, nakal tenan ya. Ana ulo susu. Terus Sedaya warga Sukareja mugi sehat selalu. Allahumma amin. Ulo 2020 iki ya gitu. Susu. Panas udan panas. Lengaling. Bengok karo ngono. Lengaling. Ayo, karo bengok. Panas udan. Karo bengok. Udan panas lengaling. Wis kaya Mbok Dewegi kok. Jare kon bengok. Iya. Caping gununge ya capuing, ngono karo bengok. Apa bagianku Yohan? Capuing. Ora tekan aku. Ya wis iki wae Mbak Yanti wae. Nah, kowe ya bengok ti. Piye bengoke? Capuing. Wes. Gunung. Sampeyan Capuing. ayo nganggo laras. Nganggo. Tak kira ora nganggo. Kaya wong maca puisi ra nganggo. Nadyan wadon sarata lanang inomane banyu bene. Monggo Mbak, sareng-sareng. Ya. Di zaman berjalan terkelingan anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi.
Langka iso bareng ngene iki. Ayo sama-sama. Nek Kangsan ndak ra iso. Ya. Kabel. Tapi mau Pak tak ngandake Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah kabele mutake kopi, Pak. Kelasane. Keles. Kok bareng. Ku Mbak Yanti. Dalem. Sampeyan keri kene. Kula. Sesuk rombongan mulai sampeyan ora mulai. Lah kene napa? Ngumbah kloso sike. Mboten napa-napa. Sinden 2000 selawe. Iya. Mas Nanang. Heeh. Ndak ke, Mbak? Sakar bisa. Dun, Purwiarsi. Ayo, monggo sareng-sareng. Arek jaman apa? Monggo sareng-sareng. Joro kelingan. Saiki ana sareng lewat Sampun matur nuwun. Sik, Mbak. Aku mesake karo sampean-sampean. Wis mikir wis tak. Yo terus ngapa? Pipis. Mau late peteng banget saiki begitu nampa dit. Biar langsung. Iki nyelawe-nyelawe, Mak. Malah kaya bayarane dhewe ning kono kae. Yo. Tak kira mundhak. Apa? Ora seneng nek aku menehi semene. Seneng nggih pipis. Nggo pipis iki. Matur nuwun nggih. Terun. Dawadah ya. Kayak bapak wis ngenteni kae to. Ya, mergo iki lakone dawa. Ya, dadi kudu imbang antarane lakon karo gegojekan ya, Gong. Heeh. Puncung bang tarate. Hop. Nah. Sok maeka wiyaga-wiyaga. Kandhane ku aku ki seneng maeka. Pak Pardi kae ngapa? Zaman aku jajan sate ning Karangmojo. Kurang ajar tenan kowe iki asem. Dek, kula kodanan Dek teng mriki Dek, mang betake mantol. Ane ngendi? Teng kidul masjid apa Karangmojo niki? Ya. Begitu teko wong iki, wonge nggawa caping gede banget gitu. Iya. Tak jak madang mengan arepan. Wah, kurang ajar. Aku kowe baru bar madang.
terus bali cengkelak. Are katlameng rata tan pantara marateng rata sukuning ram kang tumingal dendeng saengga praja ayo kae bapak di sewani kae Ndara Janaka wis rawuh ya